Lho. Sapa iki? Metune kaya sarip tambah asa tumpakok. Napa banget gak ngelong napa? Lapa? Aku diusir karo wong tuaku. Kan diusir marang tuamu. Aku gak diakoni anak. Syukur. Pekarane apa? Oleh nangone bojoku aku ya gak cereken. Lah ya perkara apa? Walah bos, kendut karo liwon. Ya apa sih? Timbangane urip kaya ngene lho. Timbang wong lara tak pilih, Pak. Aja. Lho ket biyen. Ket biyen timbangan wong lara pilih waras. Lho. Oh timbangane lara. Tak pilih lara. Kok pilih lara? Timbang wong marah tak pilih lara. Lah apa kok nane nyekel ngono iku? Timbangane urip, Bu. Aja. Mati besok ngenteni apa? Mati saiki kesusu apa? Timbangane mati saiki anak mati meneh-meneh ae. Ya suwe. Weh aja ate bunuh. Aja li. Aku diarani sing gagak. Diarani apa kon? Aja dikandoli. Aja dikandoli bareng landhep iki. Kandoli aja. Lho kandoli aja. Barang landhep li. Aja duline barang ngene iki. Aku nek ngene carane ben ketun dadi menungso aku. Lah nek gitu dadi menungso dadi apa? Kan lho, umpamane gitu dadi menungso kepengin dadi apa? Umate pangeran sing paling mulya iki menungso kok aja. Ngalor ngidul disia-sia Dut. Aku ro ngene ben dadi petik ae lho. Dadi petik kok enak. Enak dadi petik apane? Enak Dut jam Enak dadi menungso. enak dadi petik. Enak dadi petik apa? Esuk-esuk kloro kukuruku kubur babon slingkrik gratis. Ngale maneh. Kebonan. Ubur babon maneh slingkrik gratis. Lho iso gedang ana babon. Diuber maneh slingkrik ditekel bakul pet soto ayam. Kan dibeleh. Iya gak enak. Menungso urip paling enak dadi menungso. Perkara ngene gak dadi Ngomong gak iso. aja. Kandoli aja. Kandoli aja. Tak pikir-pikir temen keton aku dadi wong. Lah terus dadi apa? Enak dadi sabun. Dadi sabun kok. Wong kok kepengin dadi sabun gak enak li. Sabun wangi. Enake sing piye ndoke? Nganggo ndek toko. Sing nuku arek wedok ayu-ayu. Aku dicekel-cek diambung. Lah kok diambung ya apa? Meneng ae wong sabun. Iya. Wong sabun meneng ae aku. Terus dikawon nang dedeng aku diudani. Dicoplok. Gelem. Dionceki. Gelem. Yo gelem. Lah kan ya apa? Ya meneng ae wong sabun. Iya. Terus aku didekek nang ngene lambene jeding. Aku ya kuetot sareke coplokan ngene iku. Coplok kabeh. Aku ya roh. Lah kan ya apa? Ya meneng ae wong sabun. Ya. Bareng ngono areke wis gak gawe apa-apa belas. Iya. Areke mulus. Lah kan yo. Aku ya meneng ae wong sabun. Iya. Ape tak cekel aku gak duwe tangan. Tapi aku ketok. Kan ya apa? Aku ya meneng ae wong sabun. Iya sih. Bareng ngono areke njogo banyu atus piur. Aku dicekel mak. Rasane atiku mak cekenyar. Lah kan ya apa dicekel arek wedok? Aku ya meneng ae. Lah apa? Wong sabun. Iya. Aku dicekel diosrok nang pipine mak ocrok. Pipine walus, lembut. Kan kerasa. Ya kerasa. Lah kan ya apa? Ya meneng ae wong sabun. Bareng melorot nang gulu mak ocrok. Mari nang ngisor maneh ocrok grenjel. Nah cucu lakon ya apa? Aku neraki kates Thailand bareng. Kerasa. Kan Aku ya meneng ae wong Lah, sabun. Terus aku dicekel nang wetenge bareng lemat pecelot lu aku mencolot. Lah apa? Kaget. Lah apa? Embo ana peteng-peteng nang kono.
sabun kisah mencolot gitu. Apa kecemplung kalenan? Mlebu nang nggone WC. Nah sepiteng. Aduh. Aja dikandakno aku rene karo ngono biasa gak kenean. Nang jero sepiteng klagepan. Iya. Tapi ya meneng ae wong aku sabun. Mamulo aja Gak mampu apa-apa. Ya mampu meneng ae wong sabun. Ya wis mbek pambuk ponakmu. Ki tak pikir-pikir dadi sabun ya gak enak. Gak enak. Enak dadi apa ya ngene iki? Kon tak kandhani, paling enak Tak dadi iwake mari, Bos. dadi iwak. Dadi iwak nduk kali, nduk kolam, nduk sendang. Enak riwa-riwi gak gawe helm. Wong iwak gawe helm. Aku dadi iwak, bareng ngono ana arek renang. Nah, Arek sing renang arek ayu-ayu. Aku ya sliwer ngene. kate helm ya. Aku ya ketok ya meneng ae wong iwak. Iwak. Kadang-kadang mbok duduli bareng. Mari ngono kok kon dadi iwak ya. Mlaku-mlaku nang pinggir kali iki. Ana wong dodo. Telepok. Oh iku Bos, ngenaki raiku Bos, kurang ajar anyel ngomong. Kate gawe helm. Aku tak jadi kandoli. Dikandoli aja. Aja li. Kencengno kene lho, li kencengno kene. Sing gak mbok tegani apa sih? Lah wong kono kancane dadi saksi. Aku dinyek cewek tuh. Dinyek cewek. Padahal aku ya wis ganteng kaya Saiful Jamil. Nek kon dinyek cewek tak gono cewek. Temen akon. Aja kuwatir. Daerah kene iki cewek. Nek ana cewek gelem seneng ambek aku, Bos. Temen aku ikhlas. Masih kon bunuh diri gak apa-apa, Bos. Kenapa aku bunuh diri? Gak tak gandoli, Bos. Gandoli aja kan. Gak tak gandoli bunuh diri, Bos. Kailok. Wongku nek mati gak kersane Allah dosa. Temen kon iso ngenalno cewek. Sumpah ngenalno cewek karo aku. Beres. Saksine won. Iya, Tut. Iya. Trobos gelem ngenal aku. Tak goleno. Alhamdulillah. Nek ana arek wedok gelem karo aku langsung potong. Temen ah. Ujar Tak abengku. sekseni lho ya. Tak mau. Lah kok ngono? Mbok rusak wonge kliru iki. Nek rebonde gak cocok meneh remason ae. Remason. Waduh ayune rek. Iya, sajak gawe ngene iki lho aku, Mas. Ireng kan? Wong kotak-kotak kok ireng. Monggo. Nggih, monggo. Rek ngene iku. Kali domo ta ya. Halo. Halo, Mas. Kok aku gak ndek bojo, aku gelem ngrabi rek. Geleng lanang kok rabi ku. Oh, Gak rumangsa ae kiri iki. sing leng-leng aku ada sing gendeng awakmu iku. Monggo. Nggih, Mas. Monggo mampir mriki lho. Lah apa? Janggute nyatis. Masa ya? Ah, masih saya. Tak jejek kene gepeng kon kok. Ngene kok nyatus, Mas. Iki apa, Bos? Nek ngene iki, Bos? Kebenaran. Tim. Ala apa kon mulet iki? Lah kok kebenaran? Tak belajari latihan baris berbaris. Yo, lak ngono kuwi kok nglantur. Menghadapi 17 Menghadapi 17 Agustus. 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 Siap. Nah, Siap. aku. Iya. Sapukan pakusan. Kon sing tak siap. Iya. Pasukan siap. Balik kanan. Gerak. Hadap kanan. Gerak. Kebablasan. Pasukan siap. Siap. Hadap kanan. Gerak. Gerak. Hadap kanan. Gerak. Kebablasan mana? Hadap kiri. Gerak. Hadap kanan. Gigi. Ya. Maju jalan. Stop. Hop. Hadap kanan. Gerak. Bos. Iku mun anake apa sih, Bos kok
ngadep ngadep kiwa titik rai nyandanga rainya keblabasan gerak ngarepe ana unta kelakuane modele oh padha stres Kayak rebung. Kok gak ngomong-ngomong sih Mas? Kok balik kon sing step. Tak turuti kekarepmu, minggir. iki ta Ya iki meneh. sing mbok omongno Mas Ya, tenang ae. wis dadi ujarku Bos aku lak muni nek kate ana arek wedok nyedek aku langsung potong Oke. Walah. cara potong li Aja tekek kono lah pale koyo kendi Bos. Gandeng iki. sak. Minggir, saya nang kene kon. Alah apa? Lapa. keri Lah kon deke nggone kete ayo mesti keri mosok tentengan klambe keri. nah apa sih iku kan lha apa kali iku lha apa kali iku Iya keri ya. Lah iki keroncong kok arek iki gak kene-kene tak deke sak. Gak ketara. gak gitu suwite arek nah apa sih Bos Tambah nemen kerasane. lama Bos Kudu aing. Apa? Ya bali. Apa? kemeriak Tumone. suwit suwit aja Suwitan me. gak enten suwitan kok suwit oh iki lho nek gak korak gak iso iki Nyaimu kono ah. Aku duduk korak goblok. Apa? Preman. Mbak, rumah namanya. rumahnya mana Mbak, rumahnya Manyang. ngentep lambemu rumahnya mana Anjir gak iso gak sekolah kok. Mbak, apa sudah pernah diperkosa? Oh, gak sopan. Ngelokno kancane rumah Manyanama perkosa. Rumahnya di mana? Di mana sih? Jakarta. Kan kita boleh kenalan sih. Namanya siapa? Si. Kan kita ketemu sih. Mbak, selamat malam. Si. Ayo sih. kakean sih Mbak, namanya siapa? Mbak, namanya siapa? Tempat meninggalnya di mana? Sudah meninggal di mana? ngawur ae nek karepmu lak kepengin disenengi arek wedok tapi nek caramu kaya ngono ya tidak mungkin nek ditlatu jaba iya
Arek wedok iku loro pengapesane. Siji dirayu, loro dhuwit. Dirayu dengan kata-kata yang bagus, terpikat. Dhuwit akeh, gampang kepencut. Nah aku nanti dhuwit tak rayune ae. Mbak, semua orang itu banyak yang cantik, tapi tidak secantik kamu. Kamu yang paling cantik sendiri, sayang. Ada bahasa mengatakan hitamnya arang tak sehitam rambutmu, halusnya sutra tak sehalus kulitmu, kecutnya jeruk tak sekecut kelekmu. Kuno. Mbak, aku bukan seperti coro-coro ini. Walaupun tampanku tidak setampan Saiful Jamil, tapi hatiku bagaikan Peter Pan. Rumahnya mana sih? Oh, kok sih mana? Mbak, nggak cara Jawa. Ini Jakarta kok sih? Yo, Gimana dong? gimana kabarnya? Tak gendong kemana-mana, tak gendong kemana-mana. Enak toh, asik toh, lep toh. Mbak, lah gitu. Arek saiki ku bahasane singkat-singkatan. Bahasa apa ibu? Di MNRMH. Apa? Bahasa apa? SMS. Oh. Di mana rumah? SDH MKN. Sudah makan? Jahmutik. Wajahmu cantik. Tamupit. Matamu sipit. Rong mungir. Irungmu bangir. Mbut mutel. Bang. Rusuhan ngomong kamu. Lah apa rusuhan? Masih tak singkat-singkatan masuk. But mutel. Ayo. Mbut mutel. Aja iku. Rambutmu ketel. Rusuhan. Ya pikir rame ku sing ngeres. Lumunji. Apa? Gulumu linji. Mbemu pis. Apa? Lambemu tipis. Pumulus. Pupumu mulus. Letmu ning. Duwe isin. Ika morang-morang aja. Iku sing gare ditutno arek-arek kok kono. Aja tekan kono-kono. Letmu Aja ning. iku, rusuhan iku. Apa letmu barang? Selitmu. Koletmu kuning. Oh. Wah. Tengmu ki. Awe, Wetengmu bangki. Kilmu per. ya apa? Cekel menjeber. Tambah ono. Coku bol, Cukup apa? koncoku cebol. Percuma. Masih arek iki celun ya apa wong jenenge arek bisu paling yo meneng ae. Nyapa ya apa? Ya bahasa isyarat. Melo aku tak janang krian, tak tumpan sepeda motor. Apa iku? Melo aku tak tukono kalung. Lho. Lapa kok kayak samene iku? Nek gak gelem kalung yo gelah. Tapi cok ngene. Ali. Apa? Apa iku? Eh? Apa? Omahmu sakapane dukun bayi. Weh. Gak ngono li. Apa kan dodol susuku dali ya? Apa, Bos? Apa? Iki lho, Mbak. Aku gak sumpah. Aku gak melo-melo. Iki lho. Iki lho corot lho. Ngayu ning dolan bisu. Wah. Lah kok gak ngomong? Apa sih? Ya, dong. Mbak,
500. Wah, gak oleh. 500. Arek ngene dinyang 1.500. Numpak ojekan 1.500. Apa pas ini? Kon rokok. Mangkerak ya nek prane ganteng. Lho. Iso ngompol. Ngomong. Apa iki pisan? Apa? Ndok koyo iki lha apa ngomong apa ndok koyo iki? Apa? Ate ngomong apa? Kan krungu dhewe ya. Iya, Pak. Aku ditok dikongen ngeterno ngoyo. Ndok poyo kok. Kan jelane kaya ndok poyo. Ngeterno ngoyo kan ndok koyo. Ndok poyo kok. Oh, Apa? Tambah iki koyo bebek koyo ngene iki. Bran. Goyang. Dhewe kan kan ngeterno ngengek. karone jeneng aku ngeterno ngono. Apa? Ngeten apa? Ngeten apa? Ngengek. Kok cike blase nek ngomong Lah kon mang koyo bebek. oh jalan sego bebek. Kok iso sego bebek? Sampe niku koyo bebek ngerti ta? Oh jalan sepeda motor bebek. Aja kuwatir, tak tukon. Motor bebek sih. Sepeda motor bebek. Awakmu iki lho koyo bebek. Lah iya kaya bebek. Ah, dublek. Congormu kayak bebek. Arek sembarangan ya. Pak Isa iki lho tangane iki yo. Dideme amane Mbak Supali. Lah iki lho Kerusuhan diumbar-umbar. Aja ngomong Sopan santun. apa ndok kowe iku iso kaya ngomong kaya ngene iku mencap-mencap. Ngapa ndok kowe iku? Pak Isa iku lho. Apa? Istilah apa? Mboten. Nek niku kancane arek mboten pendidikan niku. Gak tau sekolah ta iku. Nggih mboten Ketara tahu. gak tau mangan banggune sekolah sing ngene iku, kursi-kursi gak tau dipangani sing ngene iku. Mulane tangane grayangan. Sing sopan teto. Lho enggak, temen ro dhewe. Tangan niku bondon. Nek kula mboten purun, mboten kaya arek-arek ngoten. Adik ngoten mboten purun. Lah terus pundi sampean Nggih tangane nggih kula ajar ngoten kula niku. bondo mawon, cek mboten maksiat tangan iki. Nggih. Mboten kaya arek ngoten. Nggih. Nggih mboten kok sampean Nggih. kae kok. Tangan Nggih, kula tangan bondo. bondo. Mboten Nggih, bergetan, nggih. mboten kaya niki. Nek kula mboten Mboten purun. nggih, sampean niku lho api kok sampean niku. Soale tangan kula bondo. Adik kula Wah. Kan tuh jare kan tuh supali liwat. Minggir. Kan dhewe yang ngono. Kan nuruti arek-arek terus gak karu-karuan. Minggir. Kan kok enak minggir. Lah ya kon gonake, minggiran. Kon aja ngono li kon. Kok enak kan? Enak apa? Kenapa kalau minggir? Kok tangane. Apa masa ngomong tangan niku? Aku kuwatir pendine pedhot. Nek kesuwen nek Dijar-jarno ngelama. tenang, Mbak. Arah, kebo iki. Motongamu cilik mlete. Kene, Mbak. Tak emangi, Mbak. Wis sampean ewang krasa kok kamekaken mriko. Kene. Hup. Aja dupe kon gedhe. Kon ganteng. Sembarangan. Kurangan. Ayo dicekel wong telu ayo. Konco nyekel awake. Ya, Kuwi enak. cekel narik telu. Aku sing ngambung. Kon sing ngambung. kan uang. Entenan, ayo. Gak gitu goblok. Oh, gak gitu. Ambungin nih. Ambung. Yo, Ayo. eh, Diangkat. Gak gitu, Mbak. yo. Junjungin supali arek tak kecokan. Ngono ah. Yo. Ayo. Kok dukuren? Ali wong niku gendeng ya during gani. Suwen perkos arek telu. Bocai. Ayo. Ana bapakne. Ana bapakne.
Ana apa? Kok iso manyali kaya dilebung semut? Kok iki kenapa? Hei, kok iki kenapa? Hei. Ana bapakne. Jangkrik iki. Wong padha lanange dadak dhewe-dhewe. Lakohane kaya kelakoh aku wae. Kon mang lapo sing kok sampe dobro-bro wong akeh? Aku kate diperkosa lho, Pak. Ya apa? Kate diperkosa. Kurang ajar. Sing merkosa kan gedhen di karo bapak. Ya gede Bapak. Lah nek ngono wani. Lengene. Gede kono, Pak. Wah gak wani. Tengerane ya apa tengerane? Pak aku golek ana Pak ya sing topi lorek-lorek ngono. Topi Pak. lorek. Nggih. Wong topi lorek. Tenan aku. Tuku mang pira? Rong seropan jruk. Dadane bapane. Supali ngambung kliru bapak. Tibae kon sing kurang ajar. Hah? Nggih. Tibae kon sing wong kopluk lorek. Nggih. Lah kon kok wani-wani nggodho anakku? Lah nggih. Kok wani enggak nggodho anakku kan? Ana bapaknya. Padahal aku siap-siap kalah dhisik. Wong koplok larang. Jangan oleh rezeki akeh iki aku. Waras. Apa? Acara kundangan kenduren. Undangan melo apa, Bos? Melok akon. Melok. Kono aja melok. Nyelang ketune ae. Nyelang ketune. Iki dudu kethu e. Lah gak apa-apa lak ireng timbangane iki lorek. Iya. Engko tak kei pupu. Tak kei pupune. Pupune sapa? Pupune panggang ayam. Temen ah? Iya. Ya seneng aku gak kok brene. Heeh. Engko tak titipno wong tuwek ya. Heeh. Kon gak ditakono ae. Pundi pupune Bapak? Ngono. Temen ya. Ya, wis ta lah. Seneng aku. Ya. Wis pokok gawe iki oleh pupu ya. Nah, nono wong kelambi lorek. Heeh. Moro takono. Pundi pupune Bapak? Langsung dikek ya. Bres. Loh. Lah kok bres? Dikekno kon kabeh. Oh, dikekno aku kabeh. Iya, aku beneran iku seneng aku pancene. Pokoke iwak sing ana belung-belunge iku seneng aku, pupu, suwiwi. Nek kapane dodo mentok gak seneng aku. Wah iki rupane sing ngeteri rek. Wah, wis ndelok ngontohe. Pundi bapak pupune? Lah iki. Pupune bapak. Lah iki. Gedemu sak gajah, hatimu sak tengu. Mencolo putra, mencolo putri. Mang cilik sak kepel, dadak saiki sak cagake listrik. Wong koplok larang.
gak melok-melok langsung melayu. Loh, Mat. Pupu ah. Ya doyan rek. Pupu napa iku? Oh, pupune PT. Masih bebek ya doyan aku. Terus pokok kon arep pupu nang ngene kene ku tak olehno aku nyelang barete ya. Kok tenan kon? Gawe latihan hansip. Oh. Engko tak olehno pupu. Temenan. Ana berkatane. Oh. Tak kirimno. Oh, Nek aku gak sore ini ana sing ngirim mrene. Ya mari ngono. Ngene kapan ana wong mrene takono. Iya. Pundi pupune bapak? Pundi pupune bapak? Iya entek situk kelenger kon. Alah, apa pupu napa iku? Pupune PT saking gedene. Mosok Mat? Iya. Petik talekun bek iku. Pundi pupune bapak? Ya. Pundi pupune bapak? Peres. Arek iki ya pinter arek iki ambek kanca ya Jawa. Gak kaya liya-liyane mang. Gak apa-apa baret disilik gak apa-apa. Sing penting aku kok oleh pupu. Pundi pupune bapak? Iki. Ayo, ngomong kon saiki. Pundi pupune bapak? Lah iki. Ayo, ngomong kon saiki. Pundi pupune? Lah iki. Ayo. Jangkrik kaya fotokopi ku tibake. Oh, mang cilik dhuwur saiki malah kaya rangutan gede. Masih kon mlebu nang lenge semut tetep tau wong koplok loro. Gak gitu aku mang ngenangi ngene. Wan. Yo, tandani. Aku gak ketok kalau aku ndak kene. Sepurane perpet aku li. Kok belum kok lorek li, apike li? Apik tas tuku aku. Ngene kok li. Wong kon yo duwe dhewe ngono kok. Ya tapi kan gak lorek. Oh. Iki anu kabangen aku. Kabangen gak seneng aku. Pantes ali. Oh, pantes. Pantes kan ngono iku. Kalau dirangatakan Wong goblok loro. kon kok Wong goblok loro. Supali. Wong goblok loro. Ayo, ngomong kon saiki. Ayo. Ayo ngomong. Supali. Ayo, kon ngomong saiki ayo. Wong goblok loro. Ayo, wong goblok loro. Ngomong apa kon saiki? Wong goblok loro. Wong goblok loro. Iki tunggal kon ganggu anakku tibae. Kon ganggu anakku. Kurang ajar kon. Oh, cuman. Ayo. Kok gelani men kon sawangan. Ayo gelani men. Kok gelani men. Nuruti omongmu sebab kon anak wedok mok situk gantelane atiku. Lah aku mang ngomong apa nang sampean, Pak? Kon goleki wong kupluk abak, wong lorek. Lah ya sapa sampean bepuki? Kok tak ngomong kok goleki tok sih, Pak. Lho, lah jaremu kon golek kupluk lorek. Iya, Pak, tak engko nek wis ketemu kok rabekno aku, Pak. Ya apa? Rabekno aku. Nggih kula niki calone, Pak. Oh, alah kita ketemu kon rabi kon ngono ta. Apa iki sing kupluk lorek iki? Oh, awake kaya tong blondong ngono kok. Oh, tong blondong ngono kok iso. Duduk. Ya gak ero nek kapan ketemu kon goleki kon rabi kon. Baru sarek. Apa iki? Iki. Nggih kula, Pak. Punten Pak. Yoga sampean kula peke. Yo gak apa-apa nak. Pokoke terang-terangan aku malah salah tampa. Nggih. Wong kupluk lorek. Sampeyan iki lho kok ngomong sih. Kon iku gak ngerti karepe. Kok kon goleki tapi kon rabi anakku. Nek anak sampean oleh kula rabi, sampean nedhi napa mawon kula turuti wong kula nggih mboten duwe napa-napa.
Pun ngatekno Pak, topi lorek kula. Nek sampean dadi mertua kula pun sampean njaluk dipendhem ten pundi? Lho, kon wong ngajapati iku tambah. Oh iya kliru. Ngawur e kon. Trubus, nggih, karo supali pisan seksenono nak. Aku gak ngerti. Lah kok gelani temen aku Mamang? Nggih. Nyatane anakku ya wis seneng. Nggih. Awakmu ya wis seneng. Apa eleke nek wis kabeh padha seneng aku ngrestoni hubunganmu karo anak. Ngoten nak. Iya iya. Kebeneran. Sarene kon dadi bojoku. Menek dirame-ramekno. Menek dirame-rame lah. Ditanggapno bal-balan. Kok bal-balan sih? Tanggapno orkes. Ya gak apa-apa nek awak. Orkes salapa. Apa? Ah, orkes Melayu Papala. Kolipa. Lho, palapa. Ah, yo. Napa wae? Ludruk. Ludruk Trubus lho wapi. Ya sing ana suparine lho. Heeh. Ludruk apa jenenge iku? Kula tanggapaken ludruk supali lho, Pak. Oh. Lah ucar ya, Pak. Coba ya, Pak. Ya, tapi Sing ana pundene lho, Pak. oh, alah sing ana klepone iku ah. Kaya iki wonge. Kak. Sing penting Dirame-rameno bebarengan. ya ya. Nek rabiku karo Dini, ditanggapan ludruk karya budaya.